Lengar-lenger ulat sampean ki seje karo adat sabar. Niki napa sing sampean pikir? Rek, Nggih. ana benere nek peno sampe takon karo aku. Nggih, nggih. Pancen pirang-pirang dina aku ketoke susah pancen aku sedih. Lagi butuh napa sampean iki? Perkara donya brono aku wis cukup. Loh, sinten nanti iki? Sebab apa? Lurah Abulawa menungso sing dipercaya barek londo. Lah nggih niku. Cuma siji sing dadekno bingung atiku. Napa sing sampean pikir dadaan? Aku sak dalek kepengin duwe bojo maneh. Yalah dadi sampean kepengin duwe bojo malih. Wong antas kepengin rabi maneh kok gopoh. Donya sampean iki kathah, rabi 5 ketulutan. Mboten bakal wong wedok sampeyan karepaken mboten purun, mesti purun. Iya bener. Kula sing lamar iki. Arek wedok sapa tak karepno kanthi gak gelem. Cuma iki Napa? perlu kudu ngerti. Sing tak karepno iki arek wedok sing duwe bojo. Beda bojo. Arek jenenge Sutina. Griyane Gunung Gansir. Sutina Gunung Gansir. Ha. Loh, dikane mboten liru ta. Baru apa? Sutina Gunung Gansir kok bojone Lurah Bintoro. Lah makane iku rek sing dadekno susah atiku. Nggih. Kamu kok kaya aku gak lega gak lelo. Nek pancen aku gak ketutan rumah tangga barek Sutina. Nggih napa? Napa ana ben keturutan? Lho. Durung lega rasane atiku. Nekat ngoten. Lho karepku ngono. Wah, Cuma ngene, nggih ya napa? aku njaluk pendapat barek peno. Ya apa isane aku ora bebarengan barek Sutina? Wah, gampang. Lho kok gampang. Nggih, kula sing ngatur. Soale Lurah Bintoro itu di perkara gede, kelem perkarane kalih Londo. Nggih masalahe, Pak. Bangun tertek jebol korong niku. Lah mboten purun setor wong sing kerja paksa. Lah terus. Niku kena gawe perkara niku. Kula kalih sampeyan nglebokaken lara penting ngene. Londo saged niku. Oh, Cece kalih kula. Iya. Sampeyan semra. Lurah kabeh niku setor 10, 20 wong. Tapi kula iki setor kula 40. Butuhe cek dipercaya barek Londo. Sampeyan asal pangalembu. Palembono teko Londo. Tapi Lurah Bintoro babar bukan gak tau setor penduduk. Mengkang pernatan Gupermen iki. Bener peno. Kenapa? Nek ngono dilaporno barek Ndara Londo. Nggih. Gak wurung-wurungane Lurah Bintoro dicekel barek Londo. Umume nek wong wis pancen digawa nang Kasir Londo akeh matine timbang uripe. Jelas, nek Bintoro pun mati, Lah Sutinah rono. sampeyan sing ngirit. Lapun Ndara Londo monggo. Di mana ini Kopral Tarobos? Belum datang. Tanda Puria. Ini dia baru datang. Kopral Trubus. Iya Sersan Gremot. Prasamu gurem mah. Gremet prasamu gurem mah. Sersan Jelimet. Sersan Mumet. Sersan Gamet. Sersan Slamet. Yo. Cop. Kenapa itu Kopral Trubus datang terlambat? Adanya terlambat karena saya telat. Apa sebab itu Kopral Trubus sampai telat? Adanya telat karena saya terlambat. Telat dan terlambat itu adalah sama saja. Matur suwun. Iya, saya telat.
Karena adanya kendaraan saya mogok. Kenapa tidak pakai kuda, naik kuda? Kudanya wetenge lor. Kenapa tidak diberi itu obat? Obatnya saya ombe dhewe. Kenapa Kopral Trubus minum obat? Soalnya weteng saya juga loro dhewe. Padha lorone timbangane jarane sing loro aku sing waras. Hai, du weiß wohl, aber beschwert das war weißt du was? Hah? Du weißt was oder bakis bachwai? Apa? No, itu bicara apa? En dan als die better the back boy Apa itu artinya? en kamu tidak ngerti, Nggak ngerti. saya sendiri juga tidak ngerti. Dangkiwel. Apa itu dangkiwel? Mangan gedang campur ketewel. Diutuni saja. Mundo mae. Apa mundo? Nemu rondo sa omae. Leker. Apa leker? Wasale turu melungker. Sersan, hari ini sabuk saya gak sedeng. Karena Enti unjukkan. Beri hormat pada kapiten. Jangan banter-banter. kena paku. Para saudara dan sersan maupun kopral, gimana kamu memantau atau mewaspadai orang-orang kerja baksa di jembatan Gempol Porong? Semuanya sudah baik-baik saja. Kan? Good. Gutel. Apa Gutel? Gutel itu anak kembu. Good, tuh bagus. Bagus. Bagus kamu orang. Iya. Suwun. Apa itu suwun? Thank you. Suwun, Thank you. Thank you. Apa thank you? Apa thank you? Gedang campur ketewel. Kopral Trubus bersama itu Sersan Slamet Siap. untuk mewaspadai barangkali itu ada orang-orang kerja paksa yang membangkang pada aturan Belanda, maka kamu ke latih tembak menembak. Ya. Kopral Trubus. Siap. Oke. Bersama Sersan Slamet. Siap. Sebelumnya ini kasih contoh. Kasih hitungan, awas. 1, 2, 3. Pas apa itu? Pas sasaran. Tepat sasaran. Tepat sasaran. Bagus. Bagus. Sekarang giliran kamu Kopral Trubus harus membidikan itu pistol harus tepat pada sasaran. Coba maju 2 lagi. Apa itu jalan? Coba jalan yang benar. Bodoh. Kopral Trubus. Coba kasih contoh itu Sersan Slamet. Kaki kiri, tangan kanan. Awas. Engkau berdoa sing kamu orang bodoh terus. Bun. Coba mundur lagi. Kasih contoh itu Sersan Slamet. Coba diperhatikan. Siap, maju. Sun. Kaki kiri, tangan kanan. Maju. Terjun sing kamu orang
bersama saja. NCJ ngarepe kok ngene. Mburine ngene kabeh. Coba. Padha kelirune. Dan Eka kalau melihat kamu akhirnya katut-katut. Coba. Bagus kamu orang. Coba itu dibidik pistol. Kayak Donald. Awas, siap. Berdom aja sapa melok-melok ngomong. Dan Kopral Terobos, jangan main-main itu senjata api. Kalau tidak tepat pada sasaran mengenai orang and kamu bisa dipenjara. Itu penduduk kampung melok-melok ngomong. Coba bidikkan ke sana. Nah, awas. Dan kenapa kamu Kopral Terobos acungkan ke atas? Itu ECC saya. Jangan main-main itu senjata api. Hei! Terbalik. Kamu itu. Oh. Agak ke atas. Eke kasih hitungan sampai 3 kali. Awas. Ein, tuen, tui. En bosok. Kau berjomsek. En kamu orang terlalu bodoh. Ini pelatuk ditekan pelan-pelan. Coba itu periksa itu. En lali buka biar yo. Nah. En Ein, tuen, tui. Coba periksa itu. En ini memang pistol sentimen tidak mau muni. En Kopral Terobos. Maaf. Hidup saya berondoli papat. Kalau kamu periksa itu lubang pistol, hati-hati ini mengacung ke kamu punya mata. Bagaimana bisa Coba begini? sekarang ke latih 1 kali lagi. En itu pun berondoli teman papat. Awas. Ein, tuen, tui. En kenapa itu tidak bisa meletup? Coba. Ein. En kenapa dipegang tangan kiri? Dia tidak meledak. Oke. Awas. Ein, tuen, tui. Maaf, Kapten. Jangan pistol ini, pistol itu saja. Ini untuk besok pagi saya. Kopral selamat. Ini kerja dan gimana keadaannya? Kopral Terobos. Sersan selamat. Bagaimana? Maaf. Tolong. Dan kenapa kamu orang? Nang omahku kadang ana bojoku. Dan kenapa? Waran nek kumberdas itu. Hati-hati itu senjata api jangan disarungkan. Bentar saya delokan iki. Apa? Apa? Gak apa-apa ini? Dan kamu masih selamat. Salam topik, salam. Oke. Kami. Bapak Lurah Bilong bersama Bapak Cari Good morning. Selamat pagi, good morning, selamat pagi. Apa itu? Untukmu kuning, gak tau sikat gigi. Gimana itu kabar dari Bapak Lurah Bilowo bersama Cari Bargowo? Kabarnya api-api ini. Oke, good kamu orang. Dan kamu kedua-duanya ini sebagai tangan kanan dari pemerintahan Belanda. Iya, Nduk. Ini, Nduk. Oke. Aku perlu rapor. Bagus itu selalu ada laporan tiap hari. Itu lebih bagus.
Masalahnya lurah-lurah itu padha setor penduduk. Oh, iya. Malah cariku setor 40. Ayo, Gelerus. nah, 40 wong. Itu malah lebih bagus and kamu orang setor lebih dari target and kamu aike kasih hadiah 10 golden Belanda. Nah, terus iki ana siji. Apa itu? Lurah sing gak tahu setor penduduke. And siapa itu lurah? Lurah Gunung Gangsir, Lurah Bintoro. Kotor domseh. Kurang ajar itu. Lagi-lagi lurah. Kalau dibiarkan begini and itu Bintoro tidak mau setor penduduk, akhirnya terbengkelai pembangunan tetap gembol-gembol. Iki jelas bangkang, koyok-koyok kate wangi barek lontong. Layan, yo gelerus. Alangkah baiknya kita tangkap, kita bunuh itu lurah Bintoro. Kita bakar hidup kalau perlu. Kudune ngono pancene. Sebab nek pancen iki gak mbok cekel, iki jelas bangunan iki gak bakal mari jembatan iki. Kalau memang itu Bintoro sebagai perintah kita punya bangunan, alangkah baiknya kita habis saja. Bener. Dan kalau gitu, kerahkan semua sirsan, soldat dan kopral untuk meringkus itu lurah Bintoro. Antar, Jenor. Tunjukkan rumahnya. Ayo. Misi. Kopral Trubus. Yes. Sekarang kamu orang dengan saya naik sepeda motor. Oh ya, sepeda motor satu saja, ayo goncengan soal bensin kate munda. Begitu. Siapa yang di depan? Saya yang nyetir, kamu nanti saya gonceng. Oke. Sepeda motor gesek. Saya starternya dulu. Cepat naik. En mogok. Ayo naik. Mati lagi. En Kopral Sirsan Slamet. Saya lihatnya businya dulu. Oh, begitu. Soalnya habis kena air. Yang kamu lihat ini busi apa? Busi. Oh ya, kamu saja yang naik, saya gonceng. Kamu tidak bisa rupanya. And dikontak dulu. Panjang. Oke? Oke ya. Jalan? Ya. Dadah. Kali. Pirang-pirang dina iku lho, tak delok riko iku lho, Kang. Kok tansah kaya ana sing dipikir. Tak gawekno kopi mulai isuk sampe bedhog gak diombe. Tatanan dahar nek mburi nganti adem. Apa sih Kang sing dadi pikirane kok? Apa aku sing salah, Kang? Ngene lho, Ki. Peno aja salah tampa karo aku. Nek peno iki gak salah karo aku. Lah terus Riko ku karepe ya apa kok menang-menang ae. Tak delok nang njaba lengar-lenger, ndek kamar lengar-lenger turu gak penak turu. Apa sih, Kang? Peno iki lak krungu dhewe sih. Nek kabeh lurah iki kudu setor penduduk. Kanggo wong nyambut gawe sing ana nggone tretek gempol porong. Lah aku mbelani karo pendudukku. Aja sampak penduduk Gunung Gangsir iki digawa menyang nggone Landakana. Aku ngemen barek penduduk ngono lho, Dik. Lah ngono aja dipikir dhewe sih, Kang. Lak sampean ana dik cari ana liya-liyane, lak ya dirembuk, Kang. Masih ana cari, tapi iki wong tanggung jawabku. Cari ya uga melok karo aku, ya ngewangi karo aku. Tapi penduduk iki percaya temen karo aku. Lah terus, Kang. Heeh. Lek sampe Rino kelawan wengi sampean iki terus saya koyo ngene.
Lah kapan enteke? Lah ya saiki dirondeng musyawarah karo penduduk kene ya apa penake lak ngono sik, Kang. Lah wong mriko iki bojoku. Ya sih. Aku rundingan barek peno iki ana eleke apa? Nek aku nyengkuyung penduduk sing lanang, peno iso mandegani karo penduduk sing wedok. Lah, ayo njongkeng londo sing manggon ana tanah Nusantara Jawa iki. Londo iki gawe sakarepe dhewe, Dik. Ya sih. Aku ngerti Kang karep riko. Tapi aku iki wong wedok, Kang. Terus? Apa ya sanggup lek kudu mbelani sampean sing kaya ngono. Lho mestine peno iki wong bojoku. Mosok peno iki mentolo nek ndelok rakyat Gunung Gangsir nyambut gawe dikepuki nek mokong perlu dipateni. Peno mentolo ndelok penduduk Gunung Gangsir sing kaya ngono. Yo gak mentolo, Kang. Lah mangkane peno ya rewang-rewang ana aku. Wong peno iki bojoku. Nek pamong kabeh liyan iki manut ngarek aku. Ngono lho, Dik. Iya ta, Kang. Senajan kaningoyo sing kaya ngopo tak rewangi ajene, Kang. Lah nek peno wis ketok temen-temen tancut kali wondo, peno iso nyawiji barek aku, masalah kepingin jongkeng londo iki. Iya, Kang. Ya sih, nek ngono peno bojoku temen. Amin, amin. Ono dayo kowe. Ono apa sih dicari kowe kok? Gus. Wah, ketiwasan Gus. Sik tak lalu Gus. Ngomong sing genah lho nggo dhisik ngono Dek Care itu narak. Mboten saged cukup ya, Yu. Ya masuk sak gupu-gupuane, Rik, ya. Awakmu iki lho nggo ngomong ana apa, ngono lho. Ana apa sih? Salah. Ngeten Gus. Kula niki wau lak wonten apel wates. Desa Gunung Gangsir. Ya terus Lah kula niku wau kok semerap rombongan bangsa Walanda iku mlebet teng kapal wates Gunung Gangsir. lho niku ngomong iki aja kathik guyon lho, Rik. Gus, kula niki nek kalih sampean, Gus. Kula niki mboten nate guyon, Gus. Niki leres, Gus niki, Gus. Dadi iki londo teko nang gone Gunung Gangsir. Nggih. Kon ro dhewe. Kula serap Nek piyambak. ngono ya. Iki Darno. CM mlebu nang pendopoku. Lho karep riko, Kang? Karepe londo iki apa? Nek iki temen-temen pegor aku gak gelem setor penduduk, aku sing ngedepi, Dik. Aku sing ngedepi, aku mbelani rakyatku. Kang, riko kenek ngadepi wong Gupermen, Kang. Terus Tapi wong Gupermen iku duweni memes sing iso mateni riko, Kang. masalah mati ku aja dipikir. Kabeh wong besok iki mati. Tapi matiku aku lak belani rakyat. Ya sih? Aku dadi lurah iki ndadekno rakyat. Lah nek rakyatku digebuki barek londo terus aku menengahi, terus aku iki lurah capopo. Ngono lho, Dik. Iya wis, Kang. Nur sewu Lurah. Omonge Gus Lurah niki wonten benere. Nek wonten napa-napa wonten kedaden teng Gunung Gangsir. Niku ya napa-napa nggih kula nggih sanggup ngadepi Lurah. Kon cari wicaksana ya. Inggih Gus. Wicaksana nyambut gawe. Saiki kon leren njero. Ngoten Gus. Sing hati-hati Gus nggih. Temen tak kandhane Dek Cari ku mang. Mari ngene, Dik. Cari iki tak kongkon njogo. Iya. Nek ana apa-apa utawa mata-matane londo mlebu nang Gunung Gangsir, tak kongkon ngomong karo aku. Bapak Lurah Bintoro, Iya, Ndok. hari ini Bapak Lurah Bintoro ditangkap dibawa ke Tangsi Belanda. Terus salahku iki apa sih? Karena itu Lurah Bintoro tidak mau setor penduduk. Betul? Jadi masalahnya aku gak gelem setor penduduk, aku gak gelem nyambut gawe gandeng-genteng barek londo. Betul. Ya, ya Ndok. Gak apa-apa. Iki kabeh pancen tanggung jawabku. Aku ngeman rakyatku. Nek londo kepingin ngerangket aku mlebu nang Pakunjara, iya gak apa-apa. Aku tanggung jawab. Aku ngedep nang ngene Tangsi kono.
hari ini juga. Ya, tapi aku tak omong-omongan barek bojoku sih. Boleh, boleh, Ya. boleh. Tidak boleh lama-lama. 5 menit. Ya, gak apa-apa. Dek, Sutina. Riko saiki wis ngerti dhewe. Ya. Aku ngomong barek eno. Masalah penduduk Gunung Gangsir iki gak tak setorno nyambut gawe gawe tertib sing ana Gempol Koro. Iya, Kak. Aku ngerti ning rasane abot sampean kudu kok omah kene. Nek sampean yang tekan nang sini ku pernekan. Ya apa tak kirim kabar yo. Iya, mula sing tak jaluk ya. Iya, Kak. Penduduk Gunung Gangsir ae tata sing apik. Ya, nek ana gak mulih. Iya, Kak. Nomor loro Dik Sutina. Nek wis aku engko melok kono. Pusaka kuwi iki. Iki sikepi awak. Aku njaluk tulung barek peno ya Dik Sutina. Iya, Kak. Iki terno nang anak Rika Joko Sambang sing saiki ana gone Gunung Penanggungan. Kak, sampean gak keliru. Mergo pusaka iki ora kena wal peken sarambut karo sampean. Aku ngerti nek iki gak iso benggang serambut barek aku. Tapi nek aku nang tansi iki gak ono gunane. Lah gak ono maneh sing kuat nggawa pusaka iki mek anak peno ya Joko Sambang. Lurah Sedek yo, Bintoro, ojo lali yo iki yo. waktunya sudah cukup. Loh, aku ngomong barek peno. Aku gelem budal anggone tangsine londo. Tapi peno kudu eling-eling. Ojo nganti pendudukku Gunung Gangsir siji ae menojak nyambut gawe gawe tretek. Soalnya apa aku wis kerah nang gone londo. Sebagai gantinya itu Bapak Bintoro. Aku gantine pendudukku, ya. Eh, aku budal ya, Dik, ya. Sing akeh. Berangkat. Ya. En Yulura londo-londo mang nang endi? Lho lah sampean iku aku ngikuti. En tidak usah nangis, tenang kepral. Terus. Berangkat sekarang juga. Kok mambu pete sampean? Aku mari mangan petihuk pawon. Ayo berangkat. Ono londo kok geragas. En tidak usah nangis, saya sakno. Jangan menangis. Waktunya sudah berangkat ditunggu. Siap. Jangan nangis, saya nggak mentolo, tak kasih uang ya. Soalnya Apa lagi ini? Sudah waktunya berangkat. Berangkat. Ono londo kok bulet ae. ayo. Londo capopose kok krempeng-krempeng. Walah. Kang Bintoro. Ya ta, Kang. Saksuwene sampean metu saka sanjabane ngomah, aku sing bakal mbelani Kang karo Mas kene Gunung Gangsir. Monggo, Gus. Monggo pinarah. Kok sepi? Lah, Delora buta? Lho napa panjenengan boten semerap se? Belum. Arwol apa takon? Walah ketiwasan iki wau, Gus. Kenapa ditiwasan? Kenapa? Kang Bintoro dipetuku permen. Hah? Kang Bintoro sakniki dipetuk tentang sini londo, Gus. Kang Bintoro digawa nang kasih londo niki. Lah kok gak ngekek kabar karo aku, Dik? Boten sempat wong niki wau dadak langsung dipetuk. Tak jenengan iki
mestine sampean wau Cek Lurah iki nyusul. Nyusul. Kersane enten kebelaan teng sampean nang ngoten. Sebab ngene lho, Dik. Wong ngene wis dicekel marek londo. Ngoleh gak iso. Tapi mati mesti kelakon. Lah niku Pun ngoten ta. Pun nyilikaken ati kula. Terus Kang Bintoro menika mboten wangsul terus tumekaning pati. nek pun kesalahan teng ngene londo. Niku gedhe hukumane. Salah-salah. Mengkang penatan gempur dipateni sing mesti. Ngeten lho Gus. Pompongkon. Bojo kula niku wau dereng jero. Nggih mbok jenengan tulungi kula niku. Wani sampean. Aduh, ya wis Wani gak belas. iso, Dik. Gak Nek wani. umpama Doro digawa londo, aku sanggup nulungi. Tapi nek goyang tangsi, wah sepurane ae. Aku gak sanggup. Monggo sampeyan. Ini. Dina. Wis gak usah susah. Wong boten susah ya napa sih wong ditinggal bojo kok boten susah. Iya, cuma ngene lho ya. Saiki nek pancen mbok susahi terus akhirnya awakmu dadi lara. Lah nek wis lara kon gak tangga dadi patine. Ngono. Saiki gak usah dipikir. Lah perkara awakmu iki ana sing nolong bare awakmu. Tur luwih sugih maneh. Ya padha lurahe. Nggih. Lah karepe niku nolong kula niku nolong sing kados pundi? Nolong maksudnya minangka gantine Dik Lurah Bintoro. Ngeten lho nggih Kang Lurah Bargawa. Kula nggih mboten napa sujana ala kalian jenengan karune, tapi kula niki ditulung sing kados pundi? Dipek bojo. Lah nggih, nggih, terus. Pun inget mawon. Kula melok ngomong nggih. Ngomong. Ame Cek Lurah nggih. Sakjane kula lungguh jejer sampeyan pun pantes. Tapi reh dene sampeyan nandang susah. Babakan Kang Bintoro digawa nang ngene tansine ngono. Mati sing mesti. Pumpung durung sampeyan iki dadi rondo. Nggih to? Sampe tetep dadi Lurah. Enten sing ngarepaken sampeyan. Lah niki Bener. Soge aku niki sing ngarepaken. Ngeten lho nggih Gus. Nggih, ya napa? Pun ngucap sing kados ngaten ta. Engke lek namung tiyang tiga niki sing semerap, mangke lek wonten kawulane Kang Bintoro sing semerap, lak nggih mirang-mirangaken kula kan. Boten enten masalah wong rondo kok. Gak usah dipikir. Ya, niku lho. Napa rondo niku pun ala-alane tiyang. Kula mboten. Ya napa sampun tembukane pati. Kang Bintoro tasik wonten ing jero dada kula. Sampeyan iki tetep dadi Lurah, mboten sampak. Mboten. Jongkol ngoten lho. Mboten, Gus. Sampe ngomong, Gus. Monggo. Nah, terus terang ae. Aku mrene iki butuh apa? Butuh metuki awakmu. Lah nek wis ketemu pancen aku butuh apa? Ngomong. Aku kudu ngepek bojo awakmu. Sampeyan kekarone ndek kene tak ajeni lho ya. Wong lek wis diajeni, aja nganti nyruthak, aja nganti gawe gelaning pikirku. Lah lek wis kedadiane kaya ngene, saiki moh, besok ya moh, tetep Kang Lurah Bintoro menajan temekaning pati tetep dadi bojoku. Hah? Kon negara mbok antene patimu. Wah, kurang ajar. Ganti bapak. Lho, ganti bapak. Sampai nak kepingin Rabi Sutina. Bener. Lalu kok Sutina sampai mati. Kedadian mati sampai burung Rabi Sutina. Jajalan. Wong wedok mau nang pinter bantere playune. Iya. Sampean kali kula wong lanang. Tak pateni mati. Mati sampean. Aku gak iso ngepek bojo karo Gak keturutan. Alah, saya ngene. Napa? Sing penting rek. Ayo dibranteng nyang ndi paling wis. pancet kelakuane mbeler. Wong lanang wayahe didekno wedang ra digawekno.
sedina muput nuk pawon lho kon niku lha apa ngono lho. Rek bojoku. Ndoke rek mecoto. Assalamualaikum salam. Ambekan sih. Wong lanang lho kok ngecemes sarise enom sampe tuwek pancet ae. Lapo sih bengak-bengak? Lapo? Gak ngono ne sawan nang nggone pawon lho kon niku lho lha apa gak metu-metu kon. Tapi apa sih nandi-nandine wong wedok iku nang pawon ki yo masak. Lah gak ngono sih kok masak iku watu tah brungkalan kok sedina muput gak mateng iku. Duduk watu, duduk burungkalan. Gragal. Nandi-nandine wong nang pawon ki yo masak sego. Duwe iwak endhog lho, diapakno. Aku iki pegel ngrasakno peno. Enake gawa rene tak angkermane cik nang netes. Anjene peno iku repot. Bambok goreng, bambok godhog nang gawa rene nang tak emploke. Engko kowe mangan. Saiki tak critani, Kang. Kate lha apa? Aku iki lho lak wis setahun sih, Kang, gak pedhok anak peno Sutina. Terus bareng ngono aku lho, pingenane ku ngipi. Rumangsaku omahe anake dhewe ku lho. Keterak banjir, terus Sutinaku ketut karo sing lanang lho. Ngono kuwi apik ta elek sih, Kang? Ngipimu iku dina apa sih sakjane ngono? Kemis legi. Kemis dik ngenane iku. Iya. Kemis legi, kemis iku 8, legi iku 76. 76 ambek 8 gak yo Sudah jaran. Pernah tuh kok ngambrak. Loh. iki lho lha apa dirasani mbokmu malah konan. Ya anu ora ndelok-ndelok. Peno ku ya. Saking gupoe aku sapa sing nguber-nguber anakku iku lho. Sapa sing nguber-nguber anakku? Oh, nek kudu merkosa aja anakku. Iki lho merkosa. Ya kene. Le tantang terus iki dadakno. Takonono anakku. Enek apa nak? Entas rekon ketak rasani, Ger. Sutina, enek apa kon kok mlayu-mlayu? Ngombe dhisik ya, Pak. Ndokne anu peno ngombe ambek golono ndoke banyak ta apa kono? Ndoke Iki banyak. jamu cek gak kaget. Nak ngombe sik nak. Ngombe sik. Mari ngombe terus ngomong. Gak kaya atiku, Pak. Kan mang mari tukaran karo bojomu ta. Ya Pak kuwatir ngono kan. Gak ngono lho, Mak. Lah ya apa nak ngomong karo mak karo bapak nak. Enek apa kok kon nganti mlayu-mlayu. Heh? Gak kuat rasane ngatiku, Pak. Ya apa sih nak? Bojoku iki gawa nang taksine lho. Lah mesti ana sebabe nak. Digawa nang taksi lonto iki sebabe apa nak? Mergo penduduk nek Gunung Kangsir iku ora gelem disetorno bangun. Terus nang ngene pol. Bojomu Dadi bojoku sing dadi tanggungane ngono lho, Pak. Bojomu gak gelem setor penduduk terus bojomu dijupuk londo digawa nang tangsi londo. Iya, Pak. Termasuk dihukum. Lah iya Pak. Lah terus jarene Lurah Margowo. Heeh. Nek wis bojo iku digawa nang taksine londo. Arep-arep mulih iku wis ora ono, Pak. Kok becik londo iku lho, kok bojomu senak kok gak iki sing digowo. Tak sodok lho, aku sing arep-arep. Karumane lho, Pak. Hah? Atuku. Sawise kan Bintoro iku digawa londo. Aku lak ketekacan gawa karo Terus karepe apa nak? Lurah Bilowo, tarik barco. Lurah Pandirejo. Heeh. Terus karepe ya apa? Nolong awakmu ta. Nulung kon. Ora, Mak. Malah kosok balen. Ya apa nak critane? Aku dipek bojo. Sing ateges ya wong loro iku sing ngebokno loro Cek kurang ajar. Kok gak aku sing dipek? Iki lho kok nantang terus dadi wong tangisan kok semalah. Kon niku Nah iya nak, apa nak kon iki? nek pancen sabudale bojomu nang tangsi londo, terus Lurah Abilowo karo Carik Bargowo teko nang omahmu butuhe ngrabi awak. Nah iya dikurang Nek ajar. ngono-ngono bojomu digawa nang tangsi londo iki Pokal gawene. pokal gawene Lurah Abilowo Carik Bargowo.
Terus pesene bojomu ya apa? Pesene apa? Iya, Pak. Aja duwe pesenan bojoku, Pak. Sepisan aku kok dadekno. Masyarakat Gunung Gangsir kudu aja gelem kandhek jeneng karo bangsa Walanda. Lan sing nomor loro ya, Pak. Iya. Aku jaluk tolong karo Riko iki pesene bojoku ya, Pak. Iya. Pusaka iki kekno putumu ya, Pak. Sing saiki tampa broto ana ing Gunung Penanggungan. Ya mong putumu siji-sijine ku sing bisa Sing kuat kuwi pusaka iki. nggawa pusaka iki, Pak. Pesene bojomu ngono. Gak ana sing kuat nggawa pusaka iki mung kejaba anakmu si Joko Sambang sing lagi mertapa ning Gunung Penanggungan. Ya, Pak. Lah terus sok kapan nek iki tak terno? Ora iso ora sore, Pak. Saiki ae, Pak. Mergo Kang Bintoro iku wis kepingin banget Ketemu karo ketemu karo anake. anake, Pak. Nek pancen kowe ngono ya mbokmu, rumaten mesutinah nek omah kene jagon sing ati-ati. Aja kuwatir, Pak. Aku tak budal nang Gunung Penanggungan, metuki putumu Joko Sambang tak ulung pusaka iki. Sing ati-ati ya, Pak. Iya. Nek omah kene ya nak ya. Aja balik nang Gunung Gangsir dhisik nek omah kene. Hati-hati ya, Kang yo. Ya pene lho. Tak penane. Jaga sing tenanan. Hati-hati ya, Kang yo. Iya. Sawise aku oncat saka Gunung Gangsir aku melok Riko ya, Pak. Melok nek gak apa-apa nak, mulih rene wong aku ya mbokmu lho nak. Aku Riko. Lah apa sih wong tuwa arek paribasane kebon ku gak kabotan sumu lah. Ya. Sayo lare nang Apa nang endi arek iki? Melaku sampe pegel. Sak kiwa tengen ereng-erenge Gunung Penanggungan wis tak goleki nyatane kok ora petuk. Biyen pamite tapa nang nggone ereng-erenge Gunung Penanggungan. Oh. Tibake nek kene to tapang. Joko Sambang. Pak D sing teko nek ya sepurane sing akeh aku ganggu nek semedi. Gugura nggir tapamu nggir Joko Sambang. Jom. Joko Sambang. Tak riwuk sedilungak anggonmu tapa brata. Gugura Joko Sambang. Oh. Iya. Anjene wong nek nedeng-nedengi lelaku. Lah aja kate kok mek digugurno. Lah mbok dipentungo pisan ora bakal gugur tapane. Aku eling pituture wong tuwa mbiyen. Nek ana wong mertapa digugurno gak gelem. Kudu dijabut ulu cumbune mesti bakal gugur. Ya ngger Joko Sambang, Pak D njaluk sepurana. Kepeksa tak gugurno tapamu tak jabut ulu cumbumu. Selamat Pak D sing mbok antem. Umpamane duduk riko wah jelas belahe ini kok. Tak telak, Cuk. Keliyane Pak D ya wis geblak, Nak. Ngene lho, Dik. Iya. Ana parigawe apa nganti Pak D Kroroyo munggah
gak ono ereng-ereng gunung penanggungan katik mbedarno olehku semeru malah takon, Dik. Iya. Lariko rene iki perlu banget karo aku. Sebab apa? Aku nglakoni topo, Dik. Sing suwene 40 dina, 40 suwi lawase. Karek suwengi pisan tok mang bengi, Dik. Aku kok ketok maksutina karo Bapak Bintoro. Ana parigawe apa umpamane bapak saiki lara ta, Dik? Bapakmu ya seger waras, Cung. Kabar sing tak gawa mrene mung kejaba dina iki aja kaget atimu. Bapakmu digawa nang Tangsi Londo. Lho, kok ngono sih, Dik? Lah ya apa? Mestine, Dik, nek wong digawa nang Tangsi Londo, iku lak ana salahe ta, Dik. Salahe Bapak Bintoro apa kok nganti digawa nang Tangsi Londo, Dik? Gak gelem setor penduduk kanggo gawe tretek gempol para. Cik goblok ke Londo, Dik. Lah ya mbok kok goblok ya Londo iku. Mestine Londo dhewe lak ngerti ta, Dik. Anane Bapak Bintoro gak gelem setor penduduke sebab penduduke akeh sing padha lara, kerja gak dibayar. Ya ono benere gak setor. Lah nek Bapak Bintoro digawa nang Tangsi Londo, goblok temen Londo, Dik. Lah iya kok goblok ya Londo iku ya. Lah sakwise Bapak Bintoro digawa Londo, Dik. Lurah Pandirjo. Lurah Hapilowo karo Cari Bargowo teko nang nggone makmu. Mestine nulungi Mas Sutina sebab Bapak Bintoro digawa Londo, Dik. Gak ngono, Cuk. Lah perlune apa, Dik? Ape ngrabi makmu Sutina. Ngerabi Mak Sutina. Kurang ajar Lurah Bilowo karo Cari Bilowo. Lah iya kok kurang ajar. Nah, Ngono ta, Dik. monggo ana dina becik wulan sing apik nggih. Iya, Dik. Iki lho tampanono pusakane wong Tak tua. terimone Dik di Gunung Gangsir, Dik. Aku rimutin Dik Gunung Gangsir, Dik. Aku rumong sawahku enteng. Tak ibarat mencolot tanpa sultan ibarat tanpa lagi. Wekase makmu Sutina. Aja pisan-pisan balik. Mancik bumi Gunung Gangsir yen kowe ora bebarengan karo Bapak Lurah Bintoro. Iya, Dik. Joko sambak. Ono parigawe apa, Dik? Karene pusaka tindih Gunung Gangsir wis mbok gawa nak. Heeh, Dik. Wong bapakmu digawa nang ngene Tangsi Londo. Mumpung durung bapakmu pemekane pati, mosok bodho kowe mbang wong kowe anak lanang lele. Lho ngono, Dik. Nek ngono pendonga rikut Londo tak susah. Sonto lonjo temen. Arek enom iku ngono. Budal ya budal, jomplang Tangsi Londo ya jomplang. Wong tuwa dipencoloti sampe tak dongakno slamet, Cuk. Rek. Oh. Awak dhewe gak perlu nyambut gawe. Lah maksud rikaya apa, Kang? Ayo leren. Mergo awak dhewe wis payah. Bener. Lah nyambut gawe iki besok sampe sampe gak mangan. Wetenge luwih tenagane loyo. Lah nek ana ngamuke Jaya Semprul. Ya, terus Ya apa? babah ngamuk, sing penting awak dhewe leren mergo wetenge Oh, luwih. suwangan sini. Gak dimemangan. Ayo. Nyambut gawe. Ayo. Wis gak perlu moring-moring mesti loro tangan, Ojo Kang. ngangkati. Enak-enak pun gak gelem nyambut gawe. Kabeh pendudukmu ora mau setor yang tertentu. Cukup Bintoro sing nyambut gawe, gak usah tek ngembet-ngembet nanggone penduduk Gunung Gangsir. Bintoro, mandor Jaya Semprul. Apa Mandor Jaya Semprul? Wah, jagoan ora ana tandhi pendekar. Kon sumbar kanggo sakliyane Bintoro wedi ngrungokno sumbarmu. Tapi nek Bintoro musuh Jaya Semprul aja tetek siji 10 gak musuh. Oh, bentar. Ayo. Apa kan? Ayo. Ayo. Kowe wani-wani ngomong Jaya Semprul. Kate lapur. Tak lapor.
Sing tuwa-tuwa niki dibantu aja sampak digebuki, Mbak. Niku ngakali kancane mawon, Gus. Nek wong tuwek-tuwek nyambut gawe niku mboten kurang nyambut gawe. Ngakali. Ngakali, Wah, Gus. gedene petuk. Lho, Ri. Gus. Kon kok sampak tekan kene, Ri? Lho. Wah. Ngeten lho, Gus. Sakwise sampean dibuta tentang sini Londo. Terus apa? Gang pitung dina niku bangsa Walanda ndugi malih teng Gunung Gasir. Perlune apa nang Gunung Gasir? Nggih, nedhi sekel penduduk, Gus. Terus karepmu? Nggih kula setok, mboten angsal kula, Gus. Bener. Bener iku. Malah kula diajar, Gus. Terus Kula malah dibetot teng tangsi. Akhirnya kula nggih wonten mriki niku, Gus. Tadi kon belani penduduk, terus kon dijokok barek Londo, dikongkon nyambut gawe nok kene. Menika leres, Gus. Iya. Gus. Niki wonten bener, Gus. Bener ya apa? Kula kajenge mboten ngomong niku kok mboten Lho ngomong kok, Rek. Kon tak ajari ngomong kok. Gak apa-apa ngomong kok. ngeten lho, Gus. Apa? Sak mungkur sampean dibeto teng tangsine Londo. Teng pendopo kelurahan iku wonten dayoh kalih, Gus. Iku wis aku pirang dina mrene iku. Nggih, kinten-kinten nggih. 10 dinaan, Gus. 10 dina kon di Londo teko nang Gunung Gasir jare penduduk 7 dina. Kon wis ana kene. Kon ya terus ya apa? Ngeten lho, Gus. Dayoh niku Lurah Ablawa, Gus. Perlune Kalih Carik Bardawa, Gus. Muta-muta Mbakyu Lurah kajenge dipek bojo, Gus. bojoku Sutina. Menika leres, Gus. Ket biyen nek lurah biro barek cari iki, kaya lurah iki pancen seneng karo bojoku Sutina. Nek ngono ngene, Rik. Berarti sing mlebokno loropan aku nang gone pakunjarane Londo gak ono maneh lurah Ablawa. Niku bener, Gus. Wonten bener, Gus. Nek sampean enggak ada pikiran sing kaya ngoten niku wonten bener, Gus. Tak cocokno barek omonganmu sing kaya iki. Nggih, Yo, mangkane saiki kon nyambut gawe yo karo wong-wong iki. nggih, Gus. Ana kene. Nek nganti Londo teko, kon ngomong terus terang. Nek takok Lurah Bintoro waran Melayu, sing ngetokno gak maneh daya semprul. Oh nggih, Yo, sing bareng nggih. Yo, hati-hati wonten, Gus, nggih. Nggih. Atur salut, Gus. Hei, Omonge Gus Lurah niku wonten bener. Sampai niki nek dikongkon kerja nek gak dikeki mangan. Sampai nek jane pancet iki. Hei. rempon iki semarang. Di mana itu Lurah Bintoro? Loh. Wau niku runcang-runcung kalih Jaya Semprol, Ndok. Apa betul itu? Loh, bener nek gak percaya takono wong sing kerja-kerja nang mbok kene iki, Ndok. Orang-orang kerja baksa? Apa betul itu Lurah Bintoro bersama-sama dengan Jaya Semprol? Nggih, nggih. Sama dengan kamu. Kamu sembunyikan ya? Kamu sembunyikan di mana kamu? Hei. Kowe podhe karo matane. Mboten to. Jadi iki wong Wau kali sampean ngoten lho. Kanjeng Brul, sampean aja atik mokir lho. Kit mang iku runcang-runcung karo sampean. Bocah sok. Kowe aja ngomong. kurang jelas. Orang-orang kerja baksa? Apa betul itu Lurah Bintoro bersama-sama dengan Jaya Semprol? Boten jero. Boten. Brul. Paci jangan paci. Boten jero. Boten jero. Lurah Bintoro di mana? Lurah Bintoro pun lajeng jero. Melayu. Siapa yang menyuruh melarikan diri? Jaya Semprol! Kurang ada. Kula sepura jero. Tak paten aku ana tamu niku.
Siapa yang menyuruh pergi? Jaya Sekul. Kurang aja. Mboten Ndoro, sakit Ndoro. Sekarang Joy Semprul aku tugaskan itu menangkap Lurah Bintoro. Kalau tidak bisa tangkap itu Lurah Bintoro, sebagai gantinya kamu sendiri tahu. Iya Ndoro. Harus dicari atau saya tembak. Ayo kerja. Kerja. Hei. Lurah Bilowo. Dek Lurah Bintoro. Aku Lurah Bintoro. Kene apa peno ketemu mbare aku kok pendirangan? Kok jelalatan mripatmu? Aku kaget. Kaget apa? Sebab biasae wong nek dicekel barek londo. Akeh matine timbang uripe. Iku wong liya. Tapi nek Bintoro gak iso mati. Ngerti kan? Aku mlebu nang ngene pakundarane londo, nyambut gawe sing kaya ngusarane, tibake gak ono maneh sing mlebokno loropan kon. Kon pamrih barek bojoku Sutina. Bintoro, takon. Pancen kabeh iki sing gawe aku. Sebab dasare aku seneng barek bojomu. Tapi kon nak ngerti nek Sutina iki bojoku? Ngerti? Kena apa kon kok wani-wani kok? Soalnya aku tresno. Tresno nek biyen kon kena. Tapi dina iki kon wis mlebokno loropan aku, kon kepingin rabi barek Sutina. Mesisan surake ndono lebure papan tino rek. Ayo, besok petarung sing menang iki Sutina. Ayo. Woi. Waduh. Lurah Abilo. Aduh. Cilik atine Lurah Abilo. Bapak. Kulo Joko Sambang. Aduh. Kenging napa niku Bapak? Joko Sambang. Nggih kula, Pak. Bapak geger barek Lurah Pandirejo Lurah Abilo. Barek cari Hargowo. Sampai kiat-kiataken, Pak. Aku gak kuat. Ngesaken kula Joko Sambang, Pak. Iya. Kon anak kula Dong. Nggih. Wajib nyambung watang mutune wong tuamu ya nak yo. Nggih. Terusno perjuangane bapakmu. Nggih, Pak. Sirnakno Lurah Abilo barek cari Hargowo. Nggih, Pak. Engko nang tangsi obrak api londo sak abang cindile. Aduh. Matine wong tuaku gak liya saka Lurah Abilo karo jari jero. Nek iki dina mesisan, tan Sirondo tau brobrak, Lurah Abilo mati teko Joko Sambang. Lurah Abilo. Lah, apa? Peparang wis ono. Ya. Sing penting ayo goleki Sutina. Lah, koyo iki. Lurah Abilo. Sinten? Bangsat aja. Weh. Iki gak salah Lurah Abilo karo Cari Hargowo iki. Bener. Aku Lurah Abilo. Terus awakmu sapa? Aku Joko Sambang, anake Lurah Bintoro ing Tas Kabupaten iki, Pak. Iki dina sapa maneh sing nyambung kuatan putih wong tuaku ngerti aku Joko Sambang. Ayo. Depan sabut jajar karo Joko Sambang. Gak nrimano pati wong. Iya. Bapakmu matine mergo aku. Terus karepmu ngatasi kon awake. Oh, tak kira aku gak kangelan umpama gawe patin. Ojo dikira Joko Sambang iki sore. Ayo nek nyatane Lurah Abilo sepi terus. Ampanono diri. Weh,
londo sakjroning pamikiranku. Sawise lurah bila wong mati ning tangan Joko Sambang. Iki karo siji bonggele tangan si londo. Tak jomplang dene iki. Londo. Betul. Sini. Kamu orang cari sembrong. Lapor, Doro. Di mana Lurah Bintoro? Lurah Bintoro. Lapor, Doro. Lurah Bintoro mana? Lurah Bintoro. Lapor, Doro. Hok, perso mas. Lurah Bintoro di mana? Ngamuk, Doro. Doro. Ngamuk. En kamu orang haji Bikin pusing. Lapor yang betul. Kamu punya telinga atau tuli? Heh, Punya, Doro. kalau punya yang ditanya itu Lurah Bintoro di mana? Lurah Bintoro. Lurah Bintoro ngamuk, Doro. Ngamuk. Ngamuk, Doro. Sama orang ngamuk saja takut. Tak jejek ke luru. Ngamuk, Doro. Yang ngamuk siapa? Kau terus. Yang ngamuk Joko Sambang, Doro. Joko Sambang. Saya tidak tanya Joko Sambang. Saya tanya Lurah Bintoro. Sirsan Progres, minggir kamu orang. En kamu jangan bikin pusing kepala. Kemana itu Lurah Bintoro? Lurah Bintoro mati, Doro. En kenapa kamu orang takut sama itu orang mati? Ya takut, Doro, karena ada orang ngamuk, Doro. En siapa itu yang ngamuk? Joko Sambang, Doro. Siapa itu Joko Sambang? Joko Sambang anaknya Lurah Bintoro. Siapa itu Joko Sambang? Ini yang ditanyakan Lurah Bintoro, bukan Sambang Sinambang. Namanya Joko Sambang, Doro. Siapa itu Joko Sambang? Bangsat kurang ajar, iki sing tak boleh. Apain kamu orang yang bernama Joko Sambang? Iya, aku Joko Sambang. Joko Sambang, hari ini kamu saya tangkap, kemasukkan dalam penjara. Iku nek aku gelem lah enak awakmu toh. Kalau tidak mau, kamu saya bunuh. Tuh. Dadi awakmu maksa aku dikon mas renang kon. Ayo, tembakan Joko Sambang dene iki to. Joko Sambang, ngampus kamu orang. Aduh, toh. Mati. Ayo, betul kabeh lho dosa tansi. Jok. Tuh. Londo kabeh padha mati. Kok ini ono siji kok aneh temen. Sepurane, Bang. Loh, gak ngono sih. Awakmu londo kok iso ngomong cara Jawa lho. Bang, saya. Londo tekan ndiamu. Aku londo teko melirit, Bang. Melirit. Sepurane, Bang, ayo manjing sedulur ae, Bang. Sakjane ngono kon iki wong Jawa ta ya apa? Wong Jawa, Bang, kepepet terus londo. Kepepet didadekno londo. Lah aku papate kepara apa? Perkara kreditan. Kreditan. Kredit durung tutuk kan. Saiki aku mau takon awakmu didadekno londo ngene wis mateni wong piro? Wah. Masih aku dadi londo, aku gak mentalan, gak tau mateni. Temen. Wis tau tak gurung? Durung tau belas. Wis tau tak gurung? Durung. Sudah. Saged loro selama. Saiki nek awakmu wis gak ana kancane, jange tak sudet to. Durung kan. Mbang, aja arek disudet-sudet, Mbang. Ayo manjing sedulur, Mbang, ben niku slametane mbok, Mbang. Dadi awakmu ngomong ngono cak aku welas ta.
Ya, saiki aku gelem aku nek awakmu dulur. Tapi awakmu mulih nang desamu. Ojo sampe aku ketok nek awakmu dina niki gawe londo maneh. Wis, Mbang. Wis mulai iki aku kapok, Mbang. Aku tak keruk wedi, Mbang. Iya, Sak ono. pada pano ae. Bang, ojo ada ndelok aku, Bang, ojo. Aku aja dipecicili, Bang. Aku malah wedi, Bang. Wedi kok jek kene lho. Ojo mecicil, Bang. Urung kok jejek Ojo ada nyekel iku, Bang. Aku wedi, Bang. cepet. Lucu temen wong siji wae. Lho, untung dek iso cara Jawa. Lah nek kabeh wis padha mati lho. Bu. Tenan. Lho, Bu. Ini bapakmu ya. Nanti. Pade. Makmu takok nang ndi bapakmu, Dong? Wis ketemu bapakmu apa durung? Aku ngomong nang ngarepe Ibu Siti nek para bapak aku gak tega, Dik. Lah gak tegone Apa? wis Bapak saiki wis mati, Dik. Apa? Mati, Bu. Alah, Pak. Ajane Gusti makani patri Kang Bintoro. Iya. Mbok menawa pancen wis cinorek lan kinodrat bojomu kudune tumekaning pati mbelani rakyate. Aja ditangisi ya. Wis Pak tak lelak. Sambang. Iya, Dik. Nek wong tuwa mati ora usah dadak ditangisi ya. Didongakno sing apik muga-muga oleh panggonan sing mulya ana ngarsaning Gusti ingkang pinasti. Masih mbok tangisono ya percuma. Senajan bapakmu tumekaning pati nanging bapakmu ninggal jeneng sing harum ana ing masyarakat utawa ning penduduk. Kaya Ngertenono Joko Sambang lan Sutina. Rungokno mbata rutuh sorak ing para penduduk. Deleng tandangmu anggonmu tanding yuda karo Londo. Akeh bangsa Londo sing mulih nang negarane. Akeh bangsa Londo sing tumekaning pati. Ayo padha dieling-eling. Sak sirnaning Londo saka gempol porong sak kiwa tengene. Ora liya saka perjuangane Joko Sambang, pendekar Gunung Gasing. Sampai di sinilah tamatnya cerita Joko Sambang, pendekar Gunung Gangsing. Kami ucapkan terima kasih atas kehadiran Anda. Sampai jumpa.